Halaman 41 wa muslimun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muslimun lan den riwayatake saking Imam Muslim. An Abi Hurairah saya Abu Hurairah qala ngendika sapa Abu Hurairah. Kharaja wasmiyos alina ing atase kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data yaumin ing dalam suwiji dina aw lailatin utawa wengi faidan dumadaan huwa utawi nabi bi Abi Bakrin kelawan Abu Bakar wa Umar lan Umar radhiyallahu anhum. Faqala mongko ngendika sapa nabi maniku napa akhrajakuma ngetokake apa ma ing sira loro min buyutikuma saking omah sira loro hadhihi sa'ata ing iki jam. Kala ngendika sapa Abu Bakar lan Umar al-ju'a ngelih ya Rasulullah. Kala ngendika sapa Nabi wa ana utawi ingsun walladzi tumizzat nafsi utawi awak ingsun iku biyadihi kelawan kekuasaane Allah la akhrajani nyekti ngetokake ing ingsun apa alladzi perkara akhrajakuma kang ngetokake apa alladzi ing sira loro kumu padha ngadeka sira kabeh moko Nabi. Fa'ata mongko nekani sapa Nabi rajulan ing lanang minal ansori saking kaum Ansor. Faidan dumadaan wa utawi rajul iku laisa ora ana rajul fi baitihi ing dalam omahe rajul. Falam mar'atuhu mongko nalikalane ningali ing Nabi sapa almar'atu wong wadon iki garwane rajul. Qalat matur sapa mar'ah marhaban wa ahlan selamat datang. Faqala mongko ngendika maring mar'ah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aina iku ana ndi fulan utawi fulan. Qalat matur sapa mar'ah. Dhahaba wis lunga sapa fulan yasta'dibu hale amrih tawar lana maring kita sapa fulan lana maring kita almaa ing banyu maksudnya padus air. Idza jaa dumadaan teko sapa al-ansori wa kaum wong ansori yang rajul tadi. Fanadara maka ningali sapa rajul ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi lan sahabat loro ni Nabi. Sumakola nuli ngendika matur sapa rajul alhamdulillah alhamdulillah sekabeh puji iku lillahi kagungane Allah. Ma ajidu ora nemu sapa ingsun al yauma ing dalem iki dina akroma kang luwih mulya apane ata'afan pira-pira tamune mini saking ingsun. Jadi seneng banget. Fantalaqa mongko budalan sapa rajul fajaa mongko nekaake sapa rajul bi'adqin kelawan sak tandan. Motos tandan to sak gepiyok. Iku fihi ing dalam adbin bisrun utawi pentil kurma. Wa tamrun lan kurma sing wis garing, wa rutabun lan kurma teles. Jadi enek sing cilik, sing teles, sing garing. Faqala mongko matur sapa rajul kulu padha dahara sira kabeh. Wa akhadalan ngalap sapa rajul almadiyata ing hamparan panganan. Bahasa saiki digelar klosane. Faqala mongko ngendika lahu maring rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaka natapono sira wal haluba sertane meres susu. Fadabaha mongko nyembelih, jadi di situ kurang bahasane. Fadabaha mongko nyembelih sapa rajul lahu maring Nabi lan sahabat loro. Fa'akalu mongko padha dahar kabeh minasyati sangking wedhus
wa minal adqi lan saking sak tandan wa syarabu lan padha ngunjuk sapa kabeh falamma angsyabi'u maka nalikalane yen to wareg sapa kabeh waru'au lan padha seger sapa kabeh kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakrin maring Abu Bakar wa Umar lan Umar walladzi demidat nafsi utawi awak ingsun iku biadihi kelan kekuasaane alladzi latas alna nyekti bakal takon temenan sira an hadzal naimi saking iki kenikmatan kiamat ing dalem dina kiamat akhrajakum ngetokake apa ma ing sira kabeh ngetokake ing sira kabeh min buyutikum saking pira-pira omah sira kabeh apa aljuu ngelih summa lam tarji'u nuli ora padha bali sira kabeh hatta asabakum sehingga ngenani ing sira kabeh apa hadan naimu iki kenikmatan. Jadi besok yaitu yang kita tunai adalah yang kita berikan kepada orang lain. Tapi kata-katanya yang diberikan sama yang tidak diberikan banyak yang mana? Sing ora mesti. Wal Bukhari lan Imam Bukhari an Ibrahim bin Abdurrahman sangi Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf an abihi sangking bapake Rahman bin Auf Abdurrahman bin Auf ata rawuh sapa abihi pitu amin kelawan go panganan bakana lan ana sapa Abdurrahman iku so iman wong kang poso. Pakola mongko ngendika sapa abi kutila den pateni autufia utawa sedo. Jadi ini ayahnya mengatakan bahwa terbunuh atau wafat sapa Mus'ab bin Umair wahwa utawa Mus'ab bin Umair iku khairul lebih bagus minni tinimbang ingsun. Falam yujad mongko ora den temu lahu kedue Mus'ab bin Umair apa ma barang yukfanu kang den kafani sapa Mus'ab fihi ing dalem ma illa burdatun kejaba klambi in hutta lamun den tutupi biha kelawan burdah apa rok suhu sirae Mus'ab badat mongko keton apa rijlahu samparan lorone Mus'ab wa in hutta lamun den tutupi apa rijlahu samparan lorone Mus'ab bada mongko keton apa rok suhu sirae Mus'ab suma basata nulim beber sapa Mus'ab lana maring kita minat dunya saking dunya ma ing barang basata kang beber sapa Mus'ab lana maring kita au qala utawa ngendika sapa abi atina wis paring sapa Mus'ab kita minat dunya saking dunya ma ing barang uktina kang den paringi apa ma ing kita qad khashina teman-teman kuatir kita antakuna nyenta ana apa hasanatuna pira-pira kebagusan kita iku qad ujilat teman-teman den disiake apa hasanat lana maring kita. Jadi di sini ceritane Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair itu anaknya orang kaya. Terus dia itu pemuda, anaknya wong sugih, pinter. Terus ketika keluar sebelum masuk Islam, itu ceritane sudah pernah membaca toh? Ceritane bahasane ya anak orang kaya, ya pakaiannya bagus-bagus, baunya juga wangi. Masih muda ini. Terus ketika masuk Islam dia sama ibunya tidak diperbolehkan masuk Islam. Dia tetap ngotot, tetap masuk Islam. Terus ibunya janji, kalau kamu masuk Islam maka semua hartaku tidak akan saya berikan. Terus Mus'ab tetap menjadi sahabatnya Nabi. Berhubung suaranya bagus dan orangnya juga pintar, akhirnya dikirimkan Nabi ke Madinah. Ini sebelum Nabi hijrah ke Madinah.
Jadi dulu sangat kaya, apapun punya, juga orangnya bagus, tapi ketika masuk Islam dia menanggalkan semuanya, bajunya aja cuma kuwi tok, paling ringgo. Garing tinggo. Seperti itu. Nah, ini juga makanya ini juga Mus'ab itu lebih mulia daripada kita, padahal dia meninggalkan semuanya hanya untuk Islam. Akhirnya dengan perantaran Mus'ab, penduduk Madinah banyak sekali yang masuk Islam karena dia mengajarkannya dengan Islam. Kalau mudah masuk itu bukan dengan kekerasan, tapi dengan kelemah lembutannya. Terus ketika beliau ikut perang ini ceritanya dawa, tapi tak singkat. Ketika beliau pernah menjadi panglima perang, yang Nabi ini namanya bukan ghazwah tapi syariah. Kalau syariah itu perang tapi yang tidak diikuti Nabi. Nabi bahasanya yang menjadi panglima perang. Yang pertama siapa? Yang pertama besok di akhirat yang punya 2 sayap. Besok di akhirat itu yang punya 2 sayap cuma 1. Sinten? Dereng ngertos juga. Yang besok di akhirat yang punya sayap itu saudaranya Ali bin Abi Thalib, namanya Ja'far bin Ali. Itu besok yang di akhirat punya sayap. Karena kedua tangannya ketika beliau menjadi panglima perang, kedua tangannya satu ditebas, yang beliau yang membawa bendera perang. Tangan kanannya ditebas, akhirnya ganti di tangan kirinya ditebas, akhirnya pakai kakinya. Akhirnya juga Ja'far meninggal. Makanya besok yang punya sayap itu. Itu yang pertama. Setelah itu diganti oleh Mus'ab. Mus'ab juga sama. Jadi tangannya juga sama seperti itu tadi. Jadi betul-betul biasanya kalau zaman dulu, bukan biasanya, zaman dulu itu menang tidaknya perang diukur dari benderanya masih berkibar apa tidak. Kalau dulu ya. Nah setelah itu Mus'ab juga sama, setelah juga meninggal akhirnya diganti oleh Khalid bin Walid. Dengan Khalid bin Walid semuanya menjadi menang. Terus lah Mus'ab ini berhubung dulu orang kaya dan tapi ketika masuk Islam tidak punya apa-apa, ketika mau dikubur itu sahabat bingung. Bajunya cuma 1 kuitok. Jadi ketika ditaruh di kepalanya, kakinya kelihatan. Ketika ditaruh di kaki, kepalanya kelihatan. Itu meninggalkan keduniaan hanya untuk akhirat. Akhirnya semuanya menangis ketika menguburkan. Jadi ya Allah, dulu orangnya kaya sekali, kenapa ketika betul-betul meninggalkan dunia. Makanya ini bagaimana kalau kebaikannya ini dengan siapa tadi, Abdurrahman bin Auf itu ayahnya takut itu seandainya kebaikannya didhisik ning dunia. Nah akhirat itu apa? Kalau Mus'ab kan jelas meninggalkan dunia tidak dapat apa-apa, tapi di akhirat bahasanya mendapatkan akhirat. Makanya ini nangis tadi. Sumajala nuli tumandang sapa abi bapake Abdurrahman bin Auf. Ya bagi hale nangis sapa abi hatta taroka sehingga ninggalake sapa abi atau ama ing daharan. Pon. Wa huwa utawi hadis iku an Nabi Hurairah ta sange Abu Hurairah kala ngendika sapa Abu Hurairah. Laqad ra'aitani nyekti teman-teman ngerti tuan ing ingsun. Wa ini lan sak temen ingsun likula akhirun nyekti wong kang akhir. Fima ing dalam barang baina mimbari Rasulillah ing dalam antarane mimbari Rasul sallallahu alaihi wasallam ila hujrati Aisyah maring kamar Aisyah radhiyallahu anha. Mausian hale semaput. Jadi ketika sudah selesai sholat, Abu Hurairah itu paling terakhir berada di situ dalam keadaan semaput. Jadi berarti di Raudhah ini, soalnya antara mimbar sama dalamnya Aisyah di Raudhah semaput. Kabeh wong gumun, kok iso semaput? Terus sapa aliya ingsun. Fayaji mongko teka sapa aljai wong kang teka. Fayada mongko nyalehake sapa jai rijlahu ing sikile jai. Ala unuki ing atase gulu ingsun. Dikene ning gulune. Wayara lan berpendapat sapa jai anni sak temene ingsun iku majnun wong kang edan.
Wa ma lan ora ana bi kelawan ingsun apa jununun edan. Jadi dikira yang datang tadi saya itu orang yang gila. Padahal saya tidak gila. Wa ma bi lan ora ana kelawan ingsun apa ilal juu kejaba ngelih. Jadi saking ngelihe akhirnya kaya semaput kaya wong gemblung. Jangan disenteng. Wa ruwiyalan diriwayatake annahu satamne Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Nabi iku yabitu wengi-wengi sapa Nabi wa ya Nabi wa ahluhu lan keluargane Nabi Allah yalia ing pira-pira wengi al mutatabi'ata kang nuli-nuli tawian haling lempit wetenge la yajiduna ora padha nemu sapa kabeh asyaan ing makan malam. Jadi pirang-pirang dina tidak dahar sama sekali. Sampai beberapa hari, cuma ngunjuk tok. Wa ruwiya lan diriwayatake anna Jibril saat temene malaikat Jibril alaihi salam iku nazala temurun sapa malaikat Jibril faqala maka ngendika sapa malaikat Jibril lin nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha saat temene Allah iku yukriuka mausake sapa Allah ing tuan assalama ing salam wa yaqulu lan ngendika sapa malaikat Jibril laka iku laka kagungan tuan atuhibbu ana tedemen tuan an aja'ala yen to ndadekake sapa ingsun hadal jabala ing iki gunung dahaban ing emas wa yakunu lan ana ma'aka sertane sira haitsuma kunta ing dalem sekirane ana tuan. Jadi ditawari malaikat Jibril, bagaimana Nabi seandainya gunung ini saya jadikan emas terus akan menyertai jenengan jadi banyak hartanya apa sana. Fa'atroku mongkon diklukake sapa ingsun saatan ing dalem sak mangsa. Sumakala nuli ngendika sapa Nabi. Ya Jibrilu he malaikat Jibril adunya utawi dunya iku daruman. Omahe wong la daro kang ora ana omah iku mujud lahu kedue man. Wa maluman lan bondone wong la mala kang ora ana bondo iku mujud kedue man. Ya jema'uha ngumpulake ing donya sapa man wong la akla kang ora ana akal iku mujud lahu kedue man. Faqala mongko ngendika sapa Jibril malaikat Jibril sabbataka wis netepake ing tuan sapa Allah ya Muhammad bilqoli kelawan ucapan asabiti kang netepake dadi tampi menolak. Warwiyalan diriwayatake apa hadis Anil Hasan Al Basri saking Hasan Al Basri ini golongane tabi'in ya. Annahu satamana Hasan Al Basri iku kala ngendika sapa Hasan Al Basri. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yukta dan tekaake sapa bil abdi kelawan kawula al fakiru kang fakir al fakiri kang fakir. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Faya'tadiru mongko gawe alasan sapa Allah azza wa jalla ilaihi maring abet kama ya'tadiru kaya oleh gawe alasan sapa rajulu wong lanang ila rajuli maring wong lanang liya fit dunya ing dalem dunya wa izzati demi kemuliaan ingsun wa jalalilan keagungan ingsun mazawaitu orang istimewaake sapa ingsun angkasa ing sira ad-dunya ing dunya lihabanika krana ina sira aliya ing atase ingsun walakin tetapine lamma datu narikalane nyiapake sapa ingsun lakamani sira minal karomati saking kemuliaan wal fadilati lan keutamaan ukhruj matwa sira ya abdihi kawula ingsun ila hadzas sufufi maring iki pira-pira barisan wong dur lan ningalano sira ilaman maring wong amaka kang paring panganan sapa man ing sira au kasaka utawa paring sandangan sapa man ing sira wa aradalan ngarepake sapa man amaka bidzalika kelan mengkono paring wajhi ing arah ingsun Fakhud mongko ngalapo sira biadihi kelawan tangane man. Fahuwa mongko utaiman iku laka kedue sira
wan nasi lan manungsa yauma idzin ing dalem dinane iku qad aljamahum teman-teman bondo ing nas apa al nguruku utawa ngrungkepi ing nas apa al irku keringat. Jadi di situ ada seorang laki-laki sing fakir. Ki fakir tapi sabar. Ora fakir sing gresula. Akeh wong fakir gresula. Apa neh butuhe akeh terus yang jelas kalau sudah berkeluarga kaya mesti tidak menjadi orang yang baik. Jadi akhirnya kita itu ditakdirkan berbeda-beda itu tadi. Ada yang fakir, ada yang biasa-biasa sayang kaya. Ya tergantung bagaimana mensikapinya. Lakin delala fakir tapi sabar. Terus akhirnya Gusti Allah ngendikan berhubung dia sudah dikeluarkan dari rombongan tadi, rombongannya penuh soalnya keringat sesuai dengan amal perbuatan ya. Di situ carilah orang yang telah memberikan kamu lillahi ta'ala atau memberikan baju yang lillahi ta'ala. Jadi orang yang fakir itu nanti ternyata bisa menolong orang yang telah memberi orang itu tadi. Lek sing dikei akeh ya berarti sing menolong akeh. Terus orang itu tadi fayatakhallalu moko nyela-nyelani sapa abet asufufa ing pira-pira barisan. Wayang durulan ningali sapa abet man ing wong faala kang agawe sapa man bihi kelawan abet dalika ing mengkono at'amaka tadi fid dunya ing dalem dunya. Fayakhuduhu moko ngalap sapa abet ing man biyadihi kelawan astane abet. Waya dakhulahu lan nglebake sapa abet ing man al jannata ing swarga. Jadi sing yang diberi, kalau yang diberi orang yang alim itu bisa menolong orang yang memberi. Tapi yang memberinya lillahi ta'ala. Jangan ngekei terus dipoto. Kalau sekarang ini memberi apapun senengannya dipamerkan bahasanya nggih. Nek dipamerkan nanti ada bab tentang pamer. Wa hakalan wis cerita sapa al-Kusyairi Syekh Kusyairi an ba'dihim saking sebagian ulama. Annahu saat temene kelakuan utawa Syekh Kusyairi an ba'dihim berarti annahu saat temene ba'dihim iku kala ngendika sapa ba'dihim. Ra'aitu was ningali ngipi iki ngipi sapa ingsun ka'anal kiamata kaya-kaya saat temene kiamat iku qad qamat teman-teman jumeneng apa kiamat. Wa yuqalu lan den ucapake udkhulu padha nglebokno sira kabeh Malik kabna dinarin ing Malik bin Dinar wa Muhammad bin Wasi lan Muhammad bin Wasi al jannata ing swarga. Panadrutu mongko ningali ingsun ayyahuma ing endi-endi karone iku yataqaddamu disi sapa ayun. Sapa wong loro kuwi sing iso masuk surga. Fataqaddama mengkondisi sapa Muhammad bin Wasi, Muhammad bin Wasi. Jadi ternyata yang lebih dulu bukan Malik bin Dinar. Padahal ceritanya Malik bin Dinar itu kan seorang ulama besar. Itu tidak, tapi Muhammad bin Wasi dulu. Fasa'alatu mongko takon sapa ingsun an sababi taqaddumihi saking sebabe disike Muhammad bin Wasi. Faqila mongko den ngendikake li maring ingsun. Annahu saat temene Muhammad bin Wasi iku kana ana sapa Muhammad bin Wasi iku lahu kedhe Muhammad bin Wasi apa komisun klambi wahidun kang siji. Wali Malikin lan kedhe Malik bin Dinar apa komisoni klambi loro. Jadi sing siji punya baju satu, yang satu punya baju dua. Hisabe jek suwi sing duwe baju loro. Makanya baju kuwi enake piye? Saiki apa akeh? Lah seperti ini ya sedikit. Tapi biasanya lah orang yang punya uang ya hawane pengen tuku klambi. Oke. Wa hakalan cerita sapa al-Yafi'i Imam Syekh Yafi'i. Ani Syekh sanging Syekh Abi Muhammad Al-Jariri, kang bangsa Jariri. Kala ngendika sapa Abi Muhammad. Dakhala wis mlebu alaina ing atase ingsun. Alaina ing atase kita, aribato ing pondokan. Pada salatil asri ing dalem sawise salat asar.
Sapa syabun bocah nom musfarrul launi kang kuning warnane, maksudnya pucet. Asus sya'ri kang dahulu-dahulu rambute. Mungkin ora tahu pucet, ora tahu ados. Rambutnya ya ora tahu keramas. Hasirur ra'si kang lesu sirahe, lemes. Hafil qadamaini kang ora sandalan jenenge apa? Nyeker telapakan lorone. Jadi, kalian jangan melihat penampilan ya. Biasanya orang melihat penampilan mesti ngono ora gelem nyedek. Iya kan? Kita tidak boleh melihat penampilan, siapa tahu dia termasuk wali. Ya. Fajaddada tapi ya adus lho nggih. Fajaddada mongko nganyar-nganyari sapa syab alwudu'a ing wudu. Wa shallalan salat sapa syab. Sumajalasan nuli lungguh sapa syab. Wa wadu'a lan nyalehake sapa syab rasahu ing sirai. Jan bayi apa? Oh, fi jaibihi ing dalam sae. Syab berarti sae gede banget. Ilal maghrib utama ke maghrib. Falamma shalla mongko narikalane salat sapa syab ma'ana sertane kita al maghriba ing salat maghrib. Jalasa lungguh sapa syab kadalika kaya mengkono. Dingklu Wa idan dumadaan Rasul syab. Wa qala lan ngucap sapa syab. Laisa ora ana li kedue ingsun apa kalbun ati ila daril khalifati maring omahe khalifah. Kula mboten kepengin. Walakin ashtahi tetapi nek kepengin sapa ingsun asidatan ing bubur. Bubur asidah. Bubur tapi nanti kuahnya itu memakai sapi. Jenenge apa? Bahasa Arabe bubur asidah. Jadi diulek jadi siji. Jadi kaldunya kaldu sapi, terus dibuat bubur. Haratan kang panas. Wong poso-poso muni bubur ya. Fa'at rohtu mongko mbuang sapa ingsun kaulahu ing ucapane syab. Bahasane ora dipedulikan. Haitsu lam yuwafiq sekirane ora nyocoki utawa barengi sapa syab al jamaata ing jamaah lah dibiarkan ngono. Fa'al tamisu mongko ngalap sapa ingsun syahwatan ing panganan kang den kepingini. Wa qultu lan ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak dhewe ingsun hada utawi iki iku qaribul ahdi pareke mangsa pitorikoti kelawan dalan iki bahagia sekali. Lam yata'addab ora duweni tata krama sapa. Dadi ning pas mlaku arepe ning daleme khalifah mau bocah ora duwe tata krama. Lam yata'addab ora duweni tata krama sapa syab. Wa madaitu lan nekani sapa ingsun ila daril khalifati maring daleme khalifah. Wa akalna lan mangan kita, wa syabi'na lan war kita. Wa tafarraqna lan misah kita akhirul laili ing akhire wengi. Dadi dahar ning kono nganti warak sak warak-warke sampai akhir malam. Falamma dakhaltu maka narikalane mlebu sapa ingsun aribato ing pondokan, raaitu ningali sapa ingsun asyaba ing bocah nom. Ala tilkal halati ing atase mengkono tingkah. Dadi tetep keadaane padha. Dikene ning jero sak sirahe. Turu apa-apa. Siapa tahu di situ membaca wiridan nganti ping 2000 ngono. Fajalastu, lek sampean kita ndingkluk turu apa ora? Mesti turune. Terus fajalastu maka lungguh sapa ingsun ala sajadah ing atase panggonan sajadah ingsun saatan ing dalem sak mangsa. Falajahtu mongko seneng apa ainaya mripat loro ingsun binami kelawan turu. Soale wis warek kok ya. Dadi hawane mripat lek wong warek ngantuk. Wa idan dumadaan jamaatun utawi jamaah atau sekelompok wong maka ilun lan wong kang ngucap iku yaqulu ngendika sapa qail. Hada utawi iki iku Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wal anbiya'u lan para nabi kuluhum hiya sakabehane anbiya alaihi wassalam. Dadi iki ngipi iki.
tiba-tiba merasa di situ ada nabi, terus engko carane nanggamku. Ndi, wis ngarep. Terus Fadanau tuh di situ ada ngipi, ada nabi dan semua para nabi ada di situ. Fadanau tuh mongko mareki sapa ingsun ilahi maring Nabi Muhammad wasalim tulan uluk salam sapa ingsun alihi ngatasé nabi. Fawalla mongko mengo sapa nabi wajahu ing wajahe nabi ani sange ingsun mu'arridun hale mengo. Nabi mboten kersa ningali. Fakaratu mongko bulan baleni sapa ingsun alihi ngatasé ngucap salam. Wa huwa utai nabi iku yang aridu mengo sapa nabi ani saking ingsun. Wala yajibu lan ora jawab sapa nabi. Fakhiftu mongko wedi sapa ingsun mindalika sange mengkono. Faqultu mongko matur ingsun ya Rasulullah duh Rasulullah. Maniku napa allati perkara adnabtu kang gawe dosa sapa ingsun. Hatta ta'rido sehingga mengo tuan ani saking ingsun biwajhika kelawan wajah tuan. Faqala mongko ngendika sapa nabi, fakirun utawi wong fakir min ummati saking umat ingsun. Iku istaha kepengin sapa fakir alika ing atase tuan syahwatan ing kepinginan. Fatahawanta mongko gegampang sira bihi kelan fakir. Jadi soalnya kemang kan tidak dibawakan juga toh, dijarni wae. Fastaikotu mongko nglilir sapa ingsun mar'uban hale wedi. Wa kumtulan jumeno ingsun nahwal fakiri ing sepadane wong fakir. Falam ajiduhu mongko ora nemu sapa ingsun ing fakir sing syap mau nggih. Wa samitulan krungu sapa ingsun sautal babi ing suarane lawang. Fa kharajtu mongko metu sapa ingsun fi talabihi ing dalem goleti fakir. Fa idan tumadaan wa utawi fakir iku bihi kelawan bab. Kharaja miya sapa fakir. Fana daituhu mongko ngundang sapa ingsun ing fakir. Ya fatan he pemuda. Isbir sabar sira hatta tuhdoro sehingga den tekake apa syahwatuka kepinginan sira. Allati kang tolap taha nyuwun sira ing makanan mau. Faltafata mongko noleh sapa fakir ilaya maring ingsun. Wa qala lan matur sapa fakir. Idashtaha narikalane kepengin sapa fakirun wong fakir alika ing atase sira syahwatan ing kepinginan. Fala tuwasilha mongko ora nekaake sira ing kepinginan ilaihi maring fakir. Hatta yatasyaffa'u sehingga gawe atau nulungi sapa fakir ilaika maring sira bimiati alfi nabiyin kelawan 100.000 nabi. Wa arba'atin lan papat wa isyrina alfi nabiyin lan berarti 24.000 nabi. Fala hajata mongko ora ana butuh iku mujud ilaiha maring syahwah wa madolan wasriwat apa kepinginan. Hasyarona muga-muga ngumpulake ing kita sapa Allah wa Allah fi zumratil masakina ing dalem golongane pira-pira wong miskin wa adkhilna lan muga-muga wa adkhalana lan muga-muga nglebokake sapa Allah ing kita ma'hum sertane masakin al jinana ing pira-pira swarga. Amin. Makanya salah satu doa Nabi yang selalu dibaca ketika habis sholat adalah Allahumma syurna fi zumratil masakin yaumal qiyamah. Ini kata-kata yaumal qiyamah. Jadi ya Allah, kumpulkanlah saya pada golongannya orang-orang miskin besok di hari kiamat. Jadi meskipun yang dunia kuwi duwe apa-apa, tapi besok di akhirat dikumpulkan kepada orang-orang miskin. Ben ndang cepat masuk surga. Tuh, tapi berarti di situ orangnya juga yang harus bergaul dengan orang-orang miskin. Oh nih ya. Sesok filmani bisodaqoh. Mundak-mundak. Ila hunana nahtimu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.